Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kanca-kanca para rawuh ingkang kula hormati. Pendidikan punika kunci kangge mbangun masa depan sing cerah. Kanthi pendidikan kita ora nambah karo, nanging uga mbentuk watak lan budi pekerti sing becik. Ing jaman modern kaya saiki, sinau kanthi temen lan disiplin dadi perkara penting supaya kita ora ketinggalan perkembangan. Para siswa kedah semangat sinau lan para guru uga pantes dipuji amarga sampun maringi tuntunan kanthi sabar. Dukungan saka wong tuwa ugi wigati supaya proses sinau lancar. Mugi pendidikan ing negara kita saya maju lan bisa ngasilake generasi sing pinter, berakhlak lan minugani tumrap masyarakat. Matur nuwun.